Peristiwane ngoten niku riyen pripun, Mbah? Medeni nggih. Pripun? Sejarahnya pripun sejarahnya? Nek pengecame pakai kain itu berat banget ya. Pripun? Jahat, wong weteng dudat-dudat kok yen Kalih tiyang napa niku? PKI. Oh. Sing ngudet-ngudet yang PKI niku. Nggih. Medeni nggih. Sawayamba didum Oh, sawayamba didem ngoten niku. PKI. Oh, sing ngentun tiang PKI niku. Dadi oleh ra oleh direbut diroyok ngoten. Ya apa pemerintah. politiknya sama rata sama rasa. Oh, Pak iki ya rada anu wae. Pun kamu tanya jam sini. Kene udung-udungan iki ngantem lewang. Diudeng niku disikep ngoten apa pripun? Boten, jame diubung teranu nek anggen-anggene PKI kuwi. Nggih. Ngantem pas iya. Ajeng dirut-rut dijene bandar ngene mbok kula niku. Nggih. Tangan dirut dituntun. Nggih. Beratan diarah-arahane Prambon. Arane Prambon, kalau wong Prambon dikek apa kae? Gunggung dibleki watu ora diblek. PKI di kono dirata. Mulanya dituntun mulon. Karena ngiring mantan iki kok. Nggih. Ketenane pun gede macul. Pun mancur-mancur, tapi dereng mati. Urung. Menung urung mati. Oh. Lah nggih. Kekejawane kewalese wong Mas Umi nggih. PKI gitu bener. Digrobek temu. Oh, digrobek temu niku wae. Ditaleni terus Yo. Kalau gini ngali asal ngantung aja nih. Jawabe namung ngaten iki, kamu tua niki ya. Kamu tuh saya kebal enak pas ini. awal di pagi hari merupakan awal yang sangat menyenangkan sekali, di mana kita memulai aktivitas kita, kegiatan kita pada hari ini untuk melakukan kegiatan mencari rezeki kita pada perjalanan kita di hari ini. Apa? Nggon apa? Dalam perjalanan kami di pagi hari ini, saya akan menemui warga setempat yang berdomisili bertempat tinggal di lokasi daerah tempat sini. Mudah-mudahan dari mereka mau menceritakan tentang peristiwa yang pernah terjadi di negara kita ini. Peristiwa ini merupakan peristiwa sejarah kelam perjuangan bangsa Indonesia dalam melawan Partai Komunis Indonesia pada waktu itu. Dan mudah-mudahan ini tidak terjadi lagi di negara kita. Semoga negara kita tetap aman, damai, dan masyarakat semuanya tetap bersatu. Mari kita ikuti dalam perjalanan kami di kesempatan pada perjalanan saya di pagi hari ini. Ora disemprot ya tukul kabeh. Lemu. Jenengan riyen niku kelahiran tahun pinten, Mbah? 39. Yo, 39 malan. Nggih. Masyaallah. Ya pun enten sangang dosonan berarti. Kok bareng enten 85 kan. Lho mila 85. Wah umur kula niku barane niku Kotariahno lho yen. Oh. Berarti kados kedadian peristiwa-peristiwa sing kedadian teng mriki. Sejarah niku wis semerep sedaya sejarah. Delawan Bu anu 48 apa niku pun anu. Pun ageng. Apa ageng? 38 jenengan wau. 3 nggih. Peristiwane ngoten niku riyen pripun, Mbah? Medeni nggih. Pripun? Sejarahnya pripun sejarahnya? Nek pengecame pakai kain itu berat banget ya. Pripun? Jahat, wong weteng dudat-dudat kok yen Kalih tiyang napa niku? PKI. Oh. Sing ngudet-ngudet yang PKI niku. Nggih. Medeni nggih. Sejarahnya pripun capuri anu jenengan? Nek rumiyin niku anu Kabar tiyang anu niku lho sejarah PKI niku pripun? Kacam banget niku pengacame niku kemulan meluak anu ae. Prambon dadi Karangabang iki. Oh. Pengacame jelas anu tepat beruntak wong mesuk sebenarnya Mas Umi jan. Mas Umi nggih. Mas Umi jan. Lawan nusum gubuk dhuwur jan. Nggih, nggih.
Ngoten niku dadosane pripun, Mbah? Dadosane. Terusane anu PKI lah niku sampe ditawani di anu di namanya jober-jober itu ulama di kerangkeng gotong kresek namanya. Oh, Mbah Yai Jober. Nggih. Niku sing 48. Nggih. 48. Kalau nggih tersalit niku kok kakak kula guru Jawa semanten niku guru tenggene Mbah Samarto. Nek 65, sing 65. 65 niku kar-karuan niki. Oh, mboten karo-karuane pripun? Ya, 65 niku musuh gender-gender niku. Nggih. Itu kula niki jaman niki ampun anu teng hukuman ana apa niku? Perkara kadang niku 65 pas 65 gek rame-ramene besok anu PKI Betong Etan niku kula udah tau penjara. Pripun dibetong etan cirasane pripun? Pripun? Dibetong etan cirasane pripun? Dibetong temu ndi? Pateni teng alas etan niku. Teng Hmm. Padaprang teng Raul iku tikang rek. Yo, 3 truk. Nggih. Oh. Perkara riyen iki anu napa dipentung sampe sak ijazah. Mana ditembaki. Kayak ditembaki niku sampai saat ini niku megigik man, gerak-gerak man. Saya tahu ini kan saya gulune ditolake dipentung tek no berapa bluk teng ruangan. Tong lubangane niku. Antri. Dados telung lubang namanya. Oh, 3 lubang. Nggih. Niku rawuh kan teng anu kuwi Padaprang. Dadi gulune riki niki dijiret dadung niku. Nggih dipentung teng mburi. Nggih. Pokoknya dibelah anu apa gelok-gelok. Oh, bengok-bengok. Nggih. Kok mboten mati-mati. Nek di napa niku? Nek di sebagai tunggal kan mleh tunggal, yo gote ra ira. Oh, nggih. Nggih. Yo kale aku juli niku pesen setunggal mawon. Oh, pesen njaluk setunggal ngoten. Nggih, Pak anu pancen anu ditugasne. Oh, ditugasne. Nggih, kale aku juli. Aku juli niku kan dropo. Kan niku ditekan aku juli kan wah. Oh, ditali algojo ngoten. Algojo. Dan persiwa yo. Ngeri. Lah nggih miris, ngeri nek ningali ceritane ngoten niku. Ceritane. Namene Jogobaya Bonsari iku mboten pura-pura mati. Dan lajeng terus disisete gulune niku. Nggih. Anu dawuh ditencang niki dipentung kok ditoloki ngaten. Ya teng anu palu iki cek lho teko nang lobat terang dijejer. Pokoknya untuk sejarah ngeri itu. Lah nggih, nek mireng ceritane ngoten ngeri, medeni nggih. Digendong ibu niku kawer-kawer kali nangis. Sejarahnya kula niki wong tiyang sian, tiyang wadon didelok. Oh nggih. Kaya cilik-cilik, kula pun didelok ngono lho. Nggih. Ngoten niku mbotane ngusungi dalu napa siang, Mbah? Lah pada musuhe. Nggih, tiang-tiang PKI niku. Ditumpakne truk niku wau. Dalu, Pak. Oh dalu. Oh dalu anjine nggih. Dalu. Lah aku anu ke Joko, aku sesuk ana pondok, mau aku Joko sesuk budal pondok. Jenengan? Aku budal nang pondok niki. Oh jenengan menapa wanu nggih ditugasne jagi. Lah sak jajaran kula sedaya lho Joko. Nek sak pantarane jenengan mestine pun kata sing mboten enten. Oh, iki pun telas. Lah nggih. Kanton anu jenenge Pak Kabul saya setunggal. Nggih. Lajeng Laniem nang niku katane niku. Nek Hmm. Laniem kalau kula suwe Laniem ngalitane teng anu, teng Tawu. Nggih. Lah ngoten niku ndamel lubangan ngoten niku pripun, Mbah? Anu roan. Gayan. Nggih. Masyarakat sinandangi ngoten. Anu Prambon nggih masyarakat ngene. Sesuk Gayan niki mengke tenggayan mengke dalu ditekani niku. Lah alasane nduduk niku ndamel napa? Duduk di lapangan niku. Nggih. Lah iki persiapan PKI niku. Oh, damel persiapan niku wau. Ngeri nek anu sejarah PKI itu lho. Nggih. Mane kan bener anu tapi pun anu kelingan. Kan diiming-iming Nggih. napa niku nek cara biyen cerita-cerita kebu kari nuntun nek Nggih. wong Jawa ngarani pripun niku? Rapat anu, rapat awak iki, Pak. Nggih.
Wong gawe kaya PKI kan kejam nesu. Lah nggih. Nggih mboten duwe agama marang. Lah nggih mboten duwe ajaran agama niku wau. Lah genjer-genjer Pak Sarmo jane Pak Sarmo niku nak mboten di daftar PKI mboten mlayu pola dhewe kok sange wedine. Nggih. Mereka dawa enggak genjer-genjer. Nggih. Genjer-genjer keleleran apa teleran ngono kan. Nggih. Pating keleleran. Pating keleleran. Tembange lho. Nggih. Kula niki anu kalep tegak teng Duluman niku ndelok genjer-genjer niku. Nggih ruwame ngoten nggih. Rame. Lah niku sing terulang. Kawitane yo gane tukang pandhe dungus. Kalau tukang dungus Pak Sarimo tukang pandhe niku ade dukut diganti anake. Oh. Timbang pake wong anake ngono. Nggih. Timbang anake pake. Dadi duka anu pake. Oh. Si cawe itu sing ngulang genjer-genjer iki cek. Dijare rame kok. Tawa nabu. Niku yo kena ku yo jane. Oh nabuh gamelane. Nggih, gamelane. Keseniane napa mawon Mbah ngene biasane? Keseniane napa mawon? Joget. Reyokan, kledekan ngoten napa? Cokro sing tesih karo niki lho. Sumiran Blonjong niku. Oh, Pak Sum nggih, Pak Sum. Bala temes aran sarane kabeh. 38 lho iki. Baik. 38 nggih jenengan. 39. 39 iki. Tapi nek KTP ku kula tak parane anu kawan 3. 43. Ya nek utang KTP. Nggih. Kok cuman niku KTP niku sing ngantenake rumpin niku jenenge Juwadi niku akan foto nganake KTP. KTP nggih. Mboten tok teng kantor desa teng kecamatan mboten ya. Sarane ngoten niku ya. Ada KTP, foto KTP ngoten. Nggih. Jalan Juwadi nyambut gawe teng anu kabupaten. Ngoten niku kurbane lanang wedok napa tiyang jaler mawon? Lanang wedok. Oh lanang wedok. Nggih. Oh nek sing wedok ngoten nggih wonten sing Gewani. angel dipateni ngoten nggih enten sing wedok napa? Lho, mboten enten sing wedok. Dawa Gerwani jenenge kan. Nggih. Kok tak balu niku nek budale tawane orang apa wong apa kae. Hukuman dia man budale anu tahanan ngoten. Apa nek bodho diparani teng tanggal ketoprak nek kae gedung lanang wedok amar hukuman lanang wedok. Dicampur. Anu campur sendal campur iki diwiti kaya tak sekolah iki ret sering bangku wedok bangku lanang itu tapi jejer. Kalau saya ngomong iki enten sing ada pengetan sing ada ngulon. Sak jejer lanang jejer wedok. Cerak nang luar ya. Atusan tapi. Oh iya, kuatah nggih berarti pengikut ini. Sing teng penjara sing badute kok nggih anu ya PKI wong anu wong tahanan. Sisa gambar apa sisa. Oh, cara anu niku dipelajari kesenian apa wonten kan anu kesenian. Wah, ngene kayak apa? Sarapane ke telo rong cengker. Rong iris ngono. Ditume. Nggih, cara riyen larang pangan to sian nggih. Larang pangan. Lah nggih. Tapi sing tak nek gerwanine anu apa ki akeh sithik urip. Tapi lendele nang Ben Kidul. Tahu itu. Oh, teng Buen Kidul. Anu, Buen Kidul ya nek wong ana luar tahanan. Ramene kok. Nggih. Ngeri nggih. Miris nek mireng critane ngoten miris. Miris tuh. Lah nggih. Ada ngoten dodak-dodak. Pripun? Wong metenge dodak-dodak. Tiang meteng ngandut niku Ka umur didudah weteng nggih. Ya pateni yo. Sejene lho gerak KPK iki. Ancamane kuat. Oh, tenggene masyarakat biasa ngeten iki. Karo di Siti Musuh ke wong Islam. Oh, nggih. Siti Musuh wong sing Wong Islam iso. Kiai beragama. Nggih, kiai-kiai itu pendeta. Quran dibong. Oh, wis mboten mengenal dosa cara anune tiyang ngoten niku. Gak urusane dosa. Lah nggih, tiyang ngoten niku mboten kenal hukum-hukum agama mboten. Lah nggih. Keluarga, wong aku sekolah kowe dasare masih dibongi kowe urung cek anu kar tembok ya. Oh, bekas sisa-sisane niku. Tinggal dari oke karo masjid. Oh, nggih. Dadi ngawur nggih. Pasti mana kejam. Lagi kejem sangat ngoten niku. Tapi niku ndelik tesih
anu butuh dhewe kon cukup karo pemerintah dikane dip Batu Gilang. Dipendet akhirnya. Ndelik koyo ade wedi ki mau sebelah karepe. Oh. Tapi mesra. Akhirnya Kon mapak ning Batu Gilang ditupane dip go empo parane. hilang, Bon. Yo kene berapa yang Prambon? Nek cara riyen kan di anu tentara napa niku? Siliwangi keng Jawa Barat nika. Prambon yo sing gerakne anu grup PKK wong Prambon. Tiang anu niku nggih Masumi. Nggih nek ngoten niku nggih kudu diberantas tenanan pokoke. Utawa delok. Tapi arep ngangkat bolak-balik bagus. Kuwi macam ping 3 kurang kuat anu undang-undang Islam. Kayak baratana idin mlayu pimpinan mlayu nang luar negeri kabeh. Nggih. Idit niku. Lah saniki dugi sak anak turune kan manggene teng mriku. Saiki dene ngono saiki malian nang apa jenenge? Oh, apa jenenge saiki? Matur sisitan, Pak. Mas Anet. Enten. Itu Pak. Peristiwane cek ngeri anu, Bang. Lah nggih ngeri, miris nek mireng Miris. ngoten. Lah wong sak geleme dhewe kados ngonten. Lah umur sakmene dipateni juga anu umur barang tahun dipateni wong talanan dipateni apa. Nggih nggih. Peristiwane PKI ancamane ra berat. Nggih. Lanang dipateni. Wo, nek diturun lanang dipateni. Ancamane berat banget. Nggih. Nek umurnya sak jajare kula lho sedaya. Ada situ ae kan sumiran gitu. Oh nggih, nek Pak Sum sehat niku. Ya itu nak dulu kata kula ngaten iki orang umur. Nggih. Sak pantaran niku nggih. Kira angone amor bareng. Nah umurane kula mboten terang. Gini riyen sing dititeni rak neton. Biasane neton jaman kan ngoten. Bapak kula niku kerjane kare Bang Udin teng Klimitan Dungus, teng Klimitan kamar mati Dungus. Apa? Kowe umurmu wis 20 pas iki anu dadi mantan iki kula tau nyedak papan pas 20 wae. Oh, pas langkung. Iya, Pak Mutin. Pak Mutin gini iku sing ngetare Mutin iku. Kene sejarah kula ngene iku Pak Mutin iku. Nggih. Pak lu kagian kerjane nang Klimitan Dungus. Mulai nggo paku nang gedhok jadi kawat ketoki dewe paku. Oh, nggih. Berat. Nggih, matur suwun sanget. Oh, Sejarahipun Komti. Sejarah ilang nggih. Sejarah ngeten iki mergi kan nek lari-lari saniki niki kan mboten ngertos. Dados e kajenge ngertos peristiwa-peristiwa kejadian teng Indonesia riyen niku pernah kedadosan peristiwa ngeten iki kajenge sami jagi negarane ngoten lho. Kula niku masuk SD anu 47. Nggih. Prambon. SD Prambon. Nggih pun matur nuwun Bang nggih. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum nggih.